gara-gara nih. Setengah papat loh. Ndak terbubare. Aku batin, wah iki limbuan ki padha lek karo gara-gara ya. Donge langsung bali kok ya. Aku ya ora isa ngendek. Barang kok saka kono kok di wah iki Mas. Padahal piye kau ular kambang. Nah. Ular kambangnya sapa? Oh, Mbak Tatin to ya. Tak kira iki ya gareng ya pinter ular kambang kok ya. Ora. Yakin ora? Iki mat-matan yo Mas Gading ya. Nun, Mat-matan ya. nggih. Cara niki iso Ngep-ngepan. ayo iki kanggo pepunden sepuh. Oke, kagem pepunden Vini sepuh nggih. Aku tak kebak. Ya. Pak Jono. Aku boy. Aku ora Pak Jono ki CS ya. Dadi nek umpama gendingane apik, mayange apik langsung tep. Umpale ngendang apik Pak Jono. Aku ora Pak Jono ya. CS. Cek meneng kok aku arep nembang lho. Yang regine wis kebak meneh Mas Gareng iki. Apa? Yang regine wis kebak meneh. Wah, aku ki najan ton jagong ki tetep ngemat ki, Mas. Ora kok ngalamun ki ora. Ora ya ngematne ya. Aku tetep mikir terus, Mas. Mikir napa, Mas? Cicilan ya. Mikir utang ta. Ora. Wis ya. Sok nyambut gawe karo kancane Mas Gareng. Mas Gareng. Nun. Piye? Ora Mas Gareng nonton niku mayang niku udah mau Mas. Ngopo to? Nah, gatekke to niki mau. Gatekke. Setyaki wong musuh kali sinten? Werkudara. Wow. ya kurang gede to. Perkudara suarane kurang gede. Gede